akhus dumateng para agnia, para dermawan, para sponsor, para donatur. Mudah-mudahan sedaya para donatur dipun paringi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, dipun paringi dzurriyyah shalih shalihah sumrambah dumateng kita para jamaah, amin Allahumma. Para tamu undangan ingkang sedaya nderek hadir wonten mrika majelis yang masih berdiri ngadeg ora keduman panggonan, duduk lemprakan nang petengan ora keduman senek jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan, sing sakit ilang sakite, sing mriyang ilang mriyange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang lorone, dipun paringi sehat wal afiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah Allahumma. Para tamu undangan, para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ndawuhaken malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Sapa wonge sing mensyukuri nikmat sing cilik, mangke Gusti Allah maringi nikmat sing luwih gedhe. Amin, diamini. Terlambat. Wis gedhe tuwa datak diperintah amin barang. Baleni malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Yang mensyukuri nikmat sing cilik, mangke Gusti Allah maringi nikmat sing luwih gedhe Allahumma. Amin. Nah ngono kuwi dadak diperintah. Karena ternyata bukan bahagia yang menjadikan syukur, tapi dari bersyukurlah akan menjadi bahagia. Bahagia niku mboten namung sekedar punya rumah mewah, tidak hanya sekedar duwe mobil kathah, tapi ternyata bahagia niku punya hakikat. Hakikatnya bahagia adalah kumpulan saking seneng lan selamat. Kula ulang, hakikatnya bahagia niku kumpulan saking seneng lan selamat. Soalnya tentang alam dunia niki wong seneng tapi ora selamat. Contoh, wong seneng ora selamat. Panjenengan nembung utang karo lurah Krapyak. Mesake tenan ya. Selain Pak Camat, Pak Kapolsek, Bandaramil, Pak Lurah, Pak DPR juga sami rawuh niki. Ada, oh dereng disebut padahal rawuh. Alhamdulillah ngapunten sangat. Niki harus disebut karena Pak DPR juga ikut urunan. Harus disebut Pak DPR. Ingkang kaping sepisan wonten Bapak Seno Pravitri Adi rawuh. Ingkang pundi piyantunipun? Oh masya Allah, jan sarungan kabeh kyai mriki nggih. Sarungan berarti ora kathokan. Rada angel nek sarungan ya kathokan. Alhamdulillah Bapak Seno Pravitri Adi rawuh, Bapak Azmi Bashir rawuh. Oh nihil, kayane ora melu urunan kayane. Lajeng wonten Ibu Isnaini Rohullah Humaini rawuh juga. Rawuh artone aja siap matur nuwun. Berarti sementara anggota DPR sing nembe rawuh Bapak Seno. Leres, masya Allah. Berarti ngenjing mau nyalon lagi ya Pak ya? Ya dari senyumnya mencurigakan memang. Sudah berapa periode Pak Seno? Oh baru satu, pantesan dari senyumnya memang belum balik modal Pak. Sabar ya Pak Seno. Pak Seno mengapunten, ada orang yang seneng tapi nggak selamat. Nek nembung utang karo Pak Lurah Krapyak melas. Kalau Lurah Camat itu kan gaji 1 bulan cuma 7 juta. Itu saja sudah kepotong cicilan dan tagihan. Melas. Niki kula badhe cerita, wong seneng niku ana sing ora slamet. Contoh, jenengan nembung utang karo Pak DPR Seno.
walaupun mien orang melu nyoblos. Tapi jenengan nembung utang karo Pak DPR Seno, jenengan datang ke rumah Pak Seno dengan ketayapan. What is a ketayapan? Ketayapan niku mlaku meneng-meneng miring-miring kaya yuyu kangkang ben ora ngerti konangan karo tanggane. Bareng sampai di rumahnya Pak DPR Seno, jenengan tidak masuk ke dalam rumah tapi cuma ngelongok ting jendela. Jenengan matur karo Pak DPR. Pak DPR, kula nembung arah diutangi 1.000 napa wonten? Manawi wonten tolong kula diutangi 100 dhisik. Esuk kula wis adol endong. Insyaallah langsung kula sarutangi. Tapi tolong kula konen nembung utang aja krungu bojone kula. Ternyata Pak DPR Seno pengertian. Pak DPR jawab, iya ora apa-apa Yusartina, manawi cuma 100.000 insyaallah ke wonten. Tapi nek nembunge 100 juta aku tak nembung dhisik karo Presiden Prabowo. Walaupun Pak DPR kebanyakan alasan jenengan nembung utang 100, Pak DPR langsung teng kamar mundur dompet. Akhirnya bareng mundur dompet jenengan langsung diparingi 100, padahal mboten sedulur tonggo adoh mien ora melu nyoblos. Kok nembung utang 100 langsung diparingi? Kinten-kinten jenengan seneng napa mboten? Seneng, soalnya nopo jenengan berarti namanya masih baik ke masyarakat. Sebab nopo masih dipercaya karo Pak DPR Seno. Tapi ternyata bareng artone 100 dibeto kondur diputerno kanggo butuh, bareng hari hak wayahe jatuh tempo kudune wis nyarutang karena wis adol entong. Ora langsung go nyarutang tapi duite lebar wadol entok go tuku COD klambi anyar. Sing warnane burgundi tapi utange teng pundi-pundi. Mungkin Pak DPR barang 100 kelalen, beliau juga nggak kaget. Walaupun jenengan boten ditagih tapi pun kelewat wayahe jatuh tempo kudune nyarutang kok dereng nyarutang, mesine atine seneng tapi rasane ora selamat. Soalnya nopo tidur nggak nyenyak, mangan nggak enak, lagi turunan mawon ana wong ketok-ketok pintu langsung gligah ngadeg. Dikirane Pak DPR Seno nagih hutang. Jebule sing ketok-ketok pintu anu tanggane balekno centrong. Ternyata nuju mareng warung paling caket lewat ngajeng daleme Pak DPR Seno. Tapi berhubung duwe utang dereng disarutang, jenengan akhirnya muter ado-ado ben ora kepapasan. Bareng muter ado malah ning dalan kepethuk. Pak DPR lewi-lewi malah ngajak salaman. Beliau nggak nagih mungkin barang 100 kelalen, tapi jenengan diajak salaman karo Pak DPR rasane ati pating krembut dadane pating kranyas. Niku sing diwasani seneng tapi ora selamat. Itu nggak bahagia. Karena bahagia niku yo seneng yo selamat yo seneng. Ada juga wong selamat tapi ora seneng. Orang utang, orang nono kreditan motor, tapi wayahe riyoyo duit longko beras ranono, ngerti-ngerti duit longko beras ranono, sing lanang awake sehat ra gelem kerja, malah mung plampang, plompong, kedadar, kedodor, lembarak, lemburu, karo ngarep BLT karo PKH. Ngerti-ngerti beras longko duit ranono ra gelem kerja, luwi-luwi listrike muni tatrit. Niku namanya nggak bahagia sebab selamat tapi orang seneng. Jadi yang namanya bahagia yo seneng yo selamat yo seneng.
Kula Kanjeng Nabi ndhawuhaken arbaun minas sa'adah, bahagia itu kalau punya 4 sumber. Jadi miturut dawuh Kanjeng Nabi, bahagia niku nek duweni 4. 4 napa niku sumber bahagia? Yang pertama, sumber bahagia itu kalau punya darun wasi'un. Saya ulang, sumber bahagia yang pertama darun wasi'un. Tulis wasingun yang ngajeng mriki tak tanglepi. Assalamualaikum. Ibu-ibu ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Lho ngaji ki sangune napa? HP. Pantesan story WhatsApp wis kebak gambare mumpuni. Lah terus mboten beto buku. Sebelah kiri assalamualaikum. Sampai belakang sana halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ora keduman. Mulane melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Kaya yang jenengan padha karo mriko ora nggawa buku, ora nggawa pulpen. Wong lanang sebelah ngendi ya wong lanang kok wedok kabeh niki. Teng masjid. Sebelah mriki niki ngisor saka listrik. Assalamualaikum. Bapake. Oh bapake. Mriki manggile mboten bapake, mboten bapane nggih. Undange napa? Bapake. Pake. Bapak. Bapak. Nah sewu Pak badhe tanglet bapak-bapak ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Niki kula takon tenanan. Saestu nek lek jawab sing serius, sepisane bapake ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Orang gawa buku tapi gawa pulpen. Ya wis pundi pulpene? Napa? Kejagongan. Ranyandak. Pikiran kurang nyandak. Sing ora ngasta buku pulpen ora masalah. Niki lah kena apa kalau di setiap pengajian baik mubalik atau mubaleghah pembicaranya entah kakung entah putri sing sering dipanggil niku mesti ibu-ibu. Mboten wong lanang-lanang, soalnya sekali ditakoni jawabannya nyelentak banget nganake aduh banget. Sing ora ngasta buku pulpen mboten masalah, sing penting ngajine eling-elingan ngaten nggih Bu. Sing padha kipas-kipasan mergo delengeran keringete sampai blobor celake. Mudah-mudahan dadi melu blobor dosane, blobor penyakite. Niki kangge persiapan ngajine mangke sampai jam pinten mangke ngajine? Sampai jam pinten? Sampai sisi bengi. Ya Allah. Minggah jam 09.00 mandhape jam 1.00. Berarti ngajine 4 jam. Masya Allah. Wonten mriki wonten kiai ceramah 4 jam wonten. Wonten? Kiai sapa jajal? Sapa? Nyang. Mumpuni. Ceramah 4 jam. Ngundang apa ngontrak sampean. Kersane antuke ngaji menika saged fokus sholawatan rumiyin nggih Bu nggih. Sholawate sing gampil-gampil mawon mau niki mboten nonton rebanane niki sing semangat sholawate ngangge lirik nada Joko Tingkir ngombe dawet. Sing rada kepenak. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah.
Nabi Muhammad laku mungkar ayo dibabat urip selamat dunya akhirat urip selamat dunya akhirat salatullah ala toha rasulillah salatullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah kepe ansor lana fatayat tanfidiyah uki muslimat dikir tahlil lan sholawat wong NU ahli tirakat wong NU rakat salawat salatullah salamullah ala toha salatullah salamullah ala yasin billah ala yasin habibillah istighosah lan manakib laku wong NU jujur lan tertib maca Quran tansah urip kuat iman teguh ing prinsip kuat iman teguh ing prinsip sholawat salatullah ala toha rasulillah salatullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah salu ala nabi Muhammad. Kula niku diiringi atau tidak diiringi rebana mboten mempersoalkan. Wong sing jenenge ngaji sholawatan diiringi rebana atau tidak diiringi rebana tidak mengurangi esensine wong maca sholawat. Coba kula nek biasane diiringi rebana, biasane tak sawer supaya napa lek sholawatan saged istiqomah Allahumma. Kebetulan banyak orang Muhammadiyah niku nimbali kula untuk ngaji kali keluarga Muhammadiyah. Padahal sebagian wong Indonesia nggih ngertos mumpuni niki amaliae NU. Tapi sering ditimbali ngaji diundang karo tiang Muhammadiyah ceramah bareng kali tiang Muhammadiyah. Orang Muhammadiyahnya tanglet kali kula Mbak Mumpuni. Kami tuh sering meriksani jenengan di YouTube. Kalau di YouTube niku kok setiap jenengan pengajian mesti diiringi rebana. Nah kebetulan kami orang Muhammadiyah nimbalin jenengan di Masjid Muhammadiyah sing bayari ya wong Muhammadiyah. Kok ngesuk mboten nyediakaken grup rebana kepripun? Kula jawab, mboten napa-napa. Kok malah seneng nek pengajian orang ana rebanane, orang mami dadak nyawer soalnya. Guyonan aman. Sing terpenting lek maca sholawat kan tetep hikmat, ngaten nggih Bu? Mudah-mudahan antuke maca sholawat kangge nambahi mahabbah supaya kula sedaya kaparingan syafaat. Amin Allahumma. Amin. Bahagia niku kumpulane wong seneng lan selamat. Yo selamat, yo seneng. Sehingga Nabi ngendikaaken arbaun minas sa'adah. Bahagia itu kalau punya 4 sumber. Yang pertama yakni sing diwasani darun wasiun. Sumber bahagia yang pertama kalau punya darun wasiun gini kun duweni omah senajan gede sing penting apik. Sing guyu berarti lek ngaji fokus jiwa ragane lungguh teng mriki. Piye lek ceramah dibayar larang-larang ora beres. Duwe omah senajan gede tur apik yo oh ya iya. Lo ketimbang de omah wis cilik gubuk reot angger daya ngetan cagak ngulon. Nek udan gendenge bocor ning tanggul kali meneh kiamat. Kan mending di omah gede apik mewah fasilitas lengkap gampang ngantuke ngatur. Ibune manggut-manggut tapi karo mikir. Berarti Islam itu materialistis dong.
Berarti kalau begitu wong Islam harus jadi orang kaya raya dong. Kalau begitu saya perempuan harusnya nikahnya sama laki-laki berduit dong. Ben de omah gede tur apik ben bahagia. Kalau darun wasiun kok dimaknani makna lafzi apa adanya seperti itu boleh. Sapa wong ora seneng de omah gede tur apik. Tapi ternyata darun wasiun punya makna majasi, makna kiasan, yaitu omah gede tur apik sing dadosaken bahagia, yaitu punya dodo sing lapang lan pikiran ati sing apik. Niku sumber bahagia yang sesungguhnya. Karena walaupun omahe namung sepetak, hanya gubuk reot, suamine dino-dino namung sekedar tukang cara mereka nulisi batik niku napa? What? Nyolet. Nek teng Cilacap niku ada alat masak namanya solet. Mriki wonten solet, wonten solet. Nyolet niku batik. Oke. Berarti nek nyolet asal kata dari solet. Oh beda. Solet karo solet beda. Nek Cilacap alat masak singgo malik-malik masakan solet. Tapi pakai kol-kolah kubro. Solet. Nek mriki nyolet niku mewarnai batik. Mewarnai napa batik? Oh mewarnai batik. Pekalongan namanya batik napa mriki? Oh macam-macam, yang paling terkenal jlamprang. Oke. Batik jlamprang karo nyolet. Tiang nyolet sedinten bayarannya pinten ya? Borongan. Oh, borongan itu mingguan apa bulanan? Mingguan. Seminggu pinten? Oh, orang ngerti, orang biasa nyolet. Tapi biasa nyolet. Walaupun istrinya cuma tukang nyolet, suaminya namun sekedar buruh, omahe mawon segubuk sepetak, tapi ternyata suami istri tekun ibadah, nyambut gawe rezekine halal, anak dikon padha ngaji, lek teng omah ora pernah tukaran, umpamane tukaran ya iso diselesaikan dengan pikiran adem, walaupun omahe sepetak, tapi rasane jembar sebab dadane lapang, pikirane apik. Najan omahe gede mewah magrong-magrong lantai tingkat 12. Bojo wedok ayu semok denok montok nganggo kol-kolah kubrok meneh niku. Rumah mewah, mobil kathah, usahane sukses, ternyata suaminya pun pengusaha sugih, tapi suami istri ora pernah akur. Lho wong lanang wedok bebojonan kok isine tukaran bae mriki wae napa wae? Metu basa asli Pekalongan mboten wae. Najan rumah fasilitasnya lengkap, mobilnya mewah, dunyane blara-blara, tapi suami istri tukaran bae. Padudonan, selisih paham, turu bareng ra pernah akur, sing sebelah nangan, sing sebelah ngiwon dina-dina dubokong. Mangan bareng ya ora pernah rukun. Wah gimana ning meja makan gak mangan sego malah ngletak piring. Sing lanang emosi muncak-muncak, ngerti sing lanang lagi emosi kok sing wedok nambahi pateni wae iki pateni bae. Saya kasih tahu ya Bu ya, ternyata secara ilmu psikis laki-laki itu 80% mikirnya pakai logika, 20% baru pakai rasa. Itulah kenapa kalau laki-laki ada masalah mesti cuma disimpan, nggak gampang cerita. Karena wong lanang kuwi ngerti, nek ono masalah gede kaya apa, cerita karo bojo wedok malah disentaki.
cerita karo tangga malah dipoyoki. Akhirnya wong lanang nek ana masalah paling ngundut kontak motor helman naik sepeda motor ning pinggir pantai karo udut gelepas golek utang nanti meneh ya. Oh ini utang karo DPR Senat durung disarutan. Beda sama perempuan. Secara ilmu psikis wanita itu berpikir 80% pakai rasa, 20%-nya baru pakai logika secara ilmu psikis. Berarti wong wedok bodoh dong? Enggak, wong wedok enggak bodoh, tapi cerdas. Kenapa cerdas? Karena instingnya yang diasah. Wong lanang enggak cerdas tapi pinter karena logikanya yang diasah. Tapi wong wedok senajan instingnya yang diasah punya kekurangan karena mikirnya pakai perasaan, sekali ada masalah harus diungkapkan. Nek ora cerita iso bahaya, langsung stres. Mula kudu diceritakne suami kalau istrinya lagi jengkel. Wong wedok kok nesu wis ngecomprang kaya knalpot bocor. Tulung sing lanang pengertian, memang wateke sipate wong wedok ngono. Nek wong wedok wis ngecomprang aja disatroni. Ngerti-ngerti sing wedok lagi jengkel mah ditakoni, "Bu, duit sing wingi apa sih?" Oh dijengkel-jengkel takoni duit ini apa sih? Ibu elek jawab nanti ping 12 kata. Padahal 50 takok kena. Ngerti dhewe dicek jaman siki ora payu, Pak. Kayak bocah sekolah njaluk bayaran nang sepatu tas pada bodol barangan. Aku isin panggone muslimatan. Celak bedak gincun teng kabeh lagi cerita kafiane kayak bumbung batu kula ngajaran lek karo gua jalan Brahma miculno yang tebat-tebat babar blas malah kondangan kayak kutangku siji-siji nek rol-rol lengan pedhok sampai durung tes gati katakan besinge siap ora. Wong wedok sekali nesu ngono kuwi ora mung sampean sing lagi ceramah nek nesu ya ngono kuwi. Dikira nggone cerewet pas ceramah tok ora. Pingi kula pas Syawal niku kula Idul Fitri tenggene mara sepuh kula. Mara sepuh kula Temanggung, Afinal Kiram Romo Kyai Haji Utsman Ridho. Ki cilik ireng rongos ngene iki mantu kiai guys. Saya ini asli Cilacap, tapi karena berhubung sudah nikah dengan orang Temanggung, ya bagaimana lagi keputusannya adalah saya sebagai istri mengintili suami. Ya basa Jawane kan ngintil, berarti basa Indonesia ini mengintili. Sehingga keputusan kalau tanggal 1 Syawal kula Idul Fitri tanggane mara sepuh kula, tapi malam 2 Syawalnya kula wangsul teng Cilacap kangge sungkem tiang sepuh kula. Berhubung supir saya rata-rata punya keluarga masing-masing sibuk nek Idul Fitri, akhirnya kula kali suami mangkat bareng teng Cilacap. Lah Temanggung Cilacap niku durasi perjalanan kalau malam 3 jam, kalau siang ya 4 jam, sehingga ketimbang ngantuk mending ngobrol. Sampailah di Kecamatan Solomerto Wonosobo. Di Wonosobo niku punya ciri khas kalau Syawal niku ada kegiatan festival balon udara. Lah sing akhirnya pas dugi Solomerto niku bojone ngucap, "Dek, niku teng langit konten kelip-kelip lampune warna ijo. Niku balon napa nggih?" Lah melu mlongo. Loh, balon kok warnane ijo? Nek lampune balon ya ora ijo, abang kaya dene geni api. Soale ana tungkune sing nggo wadah lenga tanah, njur ana delese kangge nyambung api supaya apine metu asape, asape ngunggahaken balon teng inggil. Lah bojone kula takon, "Deles si napa, Dek?" Ternyata bojone kula ora ngerti deles. Tapi sempet kula badhe nesu ning kula mikir, oh iya, Indonesia itu ada 720 bahasa yang berbeda. Cilacap basane ngapak, Temanggung basane halus. Akhirnya kula ya sabar maringi pirsa Mas. Deles niku sumbu. Sumbu niku deles. Dadi basa Indonesiane deles ki sumbu. Lah nek cara Temanggung basa Indonesiane sumbu napa? Ya sumbu. Aku batin kok ora kreatif temen. Mosok basa daerahe sumbu tetep sumbu lho ya sumbu. Mung gara-gara
negara Sumbu aku padu nganti tekan Cilacap. Padahal tanggal 1 Sawal mudhun salat Idul Fitri aku yen nembe njaluk ngapura. Ning bengi jengkel meneh gara-gara deles. Wong wedok niku ngoten. Panci umum Bu sifate kula jenengan wong wedok niku cerewet. Tapi kalau ada seorang perempuan kok nggak cerewet karo suaminya, itu perlu dipertanyakan kewadonannya. Kalau wedok niku pasti cerewet, mo ngapunten, secerewet-cerewete kita tiang istri, suami niku nek lagi nesu memang jarang ngomongnya. Tapi nek wong lanang kok wis kadung nesu, wis nyekel piring nendang lawang, ojo sekali-kali jawab pateni bae iki pateni iki. Ojo. Mula senajan suami istri kok sugih, rumah mewah, fasilitas lengkap, tapi kok tukaran, padudonan, kerengan. Jangankan malaikat rahmat, bocah mawon tidak betah di rumah sing dina-dina nggo tukaran. Tapi senajan omahe sepetak, apa malaikat omahe mewah tapi nggo maca Quran, dina-dina suami istri ucapane halus, jangankan malaikat rahmat, bocah mawon betah teng dalem. Mula Imam Al-Ghazali ndawuhaken teng kene kitab Al-Ihya Ulumuddin, la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesih ono asune. Maaf ngapunten, kula ngucap asu tidak dalam rangka kasar, saru utawi lagi ngomong kotor, tapi kula nyampeaken pangandikane Imam Al-Ghazali. Kalau saya ngucap asu terlalu kasar, basa aluse asu cara mriki napa? Ah pinter, segawon saka kucing. Nek saka kucing kuwi ning angkringan. Segawon saka kucing. Basa aluse asu niku segawon. Basake teng lare alit niku mbaung utawi guguk. Basa Indonesiane anjing. Basa Jepange kirik. Dikai ngerti kok ora percaya sampean. La yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Ternyata ini bukan makna lafzi, makna maknawi. Rumah yang dimaksud kali Imam Al-Ghazali bukan bentuk bangunan gedung rumah. Asu sing dimaksud kali Imam Al-Ghazali bukan baung, guguk, kirik, anjing, asu, tapi asu sing dimaksud kali Imam Al-Ghazali adalah kotore atine menungso. Jadi maksudnya Imam Al-Ghazali teng kitab Ihya Ulumuddin pilih malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam atine menungso. Nek atine menungso tesi ono kotor sifate asu. Maaf, sak najis-najise asu tesi iso disuceni. Jangankan air liurnya, jangankan dagingnya, wulu telese asu niku mengandung najis. Tapi sak najis-najise asu tesi bisa disuceni pakai 7 basuhan air yang salah satunya dicampur dengan tanah. Tapi najise atine menungso arep karo apa antuke ngilangaken. Lu betul lagi nyeramai jenengan, kula nyeramai awake kula dhewe. Mergo kita niki atine pun tesi ono najise. Napa najis atine menungso? Sifat sirik iri dengki pamer sombong gemede kuminter kementu sumugi kumayu gumaga pelit medit betitil bakhil kikir kucring jelantir kaya upil kudanil. Tepuk tangan dhisik. Ngomong anak angel kowe. Boleh ngracik telung dina telung wong ora merem. Nanti lapor dadi wedange tumplek jaluk dinum. Gara-gara lek ngomong kaya kenal pot bocah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sekotor-kotore asu esi bisa diilangi najise, tapi kotore atine menungso arep karo apa nggone ngilangaken. Lha wingi nembe ditegur rasa-rasane atine iki kula kaya wong sok suci. Kula pengajian teng Banjarnegara, Jawa Tengah. Kula mampir sholat asar teng pom bensin. Kenapa kok teng pom bensin? Karena musolane pom bensin niku banyune bening sangat. Njur musolane adem
banget karena ono asene. Terus kula langganan salat asar teng mriku. Bareng kula badhe salat asar, badhe wudu, asistene kula pamit badhe teng kolah teng kamar mandi. Akhirnya kula wudu rumiyin. Pas badhe wudu niku ada mbah-mbah pakai celana 3/4, kaosnya warna hitam, warnane rada lusuh, angge topine monpun pekrak-pekrok. Tak pikir kok wong kaya ora ndek dhuwit banget pancen tak delok. Rada mesake. Ternyata piyambake mbeto buntelan kresek warna ireng. Saya penasaran iki buntelan kresek isine nopo. Piyambake ndak tahu kalau saya sedang memperhatikan. Ternyata bareng dibuka buntelan kresek niku isinya ternyata celana panjang badhe nggih salat. Mak keranyes atine kula. Iki wong sing kudune pancen nampa sebagian amplopku. Akhirnya kula langsung cepet-cepet wudu, kula sholat rumiyin, asisten supir kula nusule sholat, bareng tak tengok, ternyata mbah kakung mergo mlakune rada alon, pelan-pelan. Akhirnya kula enteni kari maca waqiah, bareng surat waqiah pun kula waca nembe sepisan, ternyata mbah kakung pun badhe selesai. Kula cepet-cepet teng mobil mundhut dompet, arto nek tak paringaken asisten kula ken disampaiaken karo mbah-mbah kuwi mau. Mbak, tulung niki artone diparingaken karo mbah-mbah niku. Tumbenan banget asistennya kok langsung jawab, mbah-mbah sing tengah jemu sholat sing ngangge topi lusuh nika, ki mbak mumpuni ora usah diparingi. Aku weruh semata-mata kemu mbah-mbah sing ngarep tempat wudu. Nyung weruh semata-mata. Yo ora cewek mbak mumpuni. Tenane. Jenengan mriksani aku weruh mbak mumpuni. Kenapa arep wudu? Kini tempat wudune wong wedok nguyuh ngatar. Mung ditanggurno tembok, pancen tak sentak teng kula, Mbak. Aja nguyuh ning kono. Iki tempat wudune wong wedok. Arep pipis ki lho, toilet kari mlaku 10 langkah kok dadak nguyuh ning kene. Bareng tak sentak jan aku weruh ora cewek mung diobat tabib notok. Dislentik terus leboke maneh seleh tinggi. Ya Allah, berarti kelek salat ora cewek, tapi wudu. Loh kok piye ya Mbak Kakung kae? Berarti wong ora beres. Akhir rasido tak paringi. Bareng rasido tak paringi kok lanjutaken perjalanan ngaji karena wekdal iku lokasi malamnya kula teng daerah Kecamatan Sawangan, Kabupaten Banjarnegara, perbatasan kali Wonosobo. Ning sedawane teng perjalanan kula mikire kula ngeten, ya Allah. Rasa rasane kaya ana sing negur, mumpuni kowe kok sok suci temen. Arep maringi sepiro kowe? Mung arep maringi kok dadak nilai wong cewek apa ora? Kula niku kaya bergelut kali logikane kula, entah sing bisik-bisik niku sinten. Ning rasane ati kaya ana sing nyalahaken kula, kowe kok sok suci temen. Mung arep maringi kok dadak nilai wong cewek apa ora? Akhirnya setelah kula pengajian, kula kan diantar teng Temanggung karena memang supir asisten kula badhe wasul teng Cilacap pagi harinya antun supir asisten sing saking Temanggung karena ngaji teng Magelang wekdal niku. Ning sedawane perjalanan mulih kula niku ketemu benang merahnya. Kenapa kuwi Mbah Kakung kok cewek pipis ora cewek ora pipis. Ketemu Bu garis bawah. Pertama, kenapa kok pipis ning tempat wudu wong wedok? Sakniki Bu, terkadang tempat wudu niku tidak ada tulisan putra atau putri. Boten ditulis laki-laki atau perempuan, tapi cuma simbol gambar. Namanya mbah-mbah kesepuan. Meriksani simbol kadang niku nggak paham. Sakjane ya kepingine pipisnya ning tempat wudu wong lanang, tapi akhirnya kebablasan nang tempat wudu wong wadon. Kenapa mboten pipis teng toilet? Alasan yang kedua, antuke pipis nanggone tempat wudu sebab pom bensin ketika pipis niku bayar 2.000. Lagi tak delok mono ora ndek dhuwit, tak deleng praupane mesake kon malah bayar 2.000 munggo pipis. Yang ketiga, kenapa ora cewek? Jane ora cewek jane. Sakjane mung karena disentak ning asistene kula niku. Sakjane ya asistene kula termasuk rada salah. Kula kenapa mbiyen Kanjeng Nabi ketika sahabat lungguhan tenggene masjid kali para sahabat, ada orang suku Baduy Arab niku karena nun sewu zaman biyen suku Baduy niku dereng ngertos cara beragama.
dadak mlebet ing masjid nguyuh ning gone masjid. Ya Kanjeng Nabi meriksani sahabat ge nyekseni. Pas niku sahabat meriksani suku Baduy pipis ngadeg ngapar tanggona tembok. Sahabat niku langsung ngadeg arep langsung mancal niku suku Baduy. Arep dipancal karo Kanjeng Nabi ditarik aja. Nguyuh Kanjeng Nabi ben ora apa-apa. Bareng ditarik sahabat niki njogo nafsune arep mancal niku suku Baduy. Sing akhirnya bareng suku Baduy selesai langsung lunga. Ya padha ora cewek muda patabit notok langsung lunga. Akhirnya Nabi ngendikan ki pisane sampean tak tegur ora usah mawi dadak mancal kuwi suku Baduy. Wong lagi nguyuh kok dipancal malah suar sawer. Sampai wis ngerti ki ana najis ning gone pelatarane masjid rono mundut bokor, mundut ember, mundut toyo ayo dipun bersihaken dipel bareng-bareng. Niku lah kena apa? Membersihkan najis tenggene masjid hukumnya fardu kifayah. Geniku kewajibane umat muslim nyuceni masjid saka najis niku hukumnya wajib. Tapi nek wis ana sing lakoni, sing liyane kok orang lakoni dadi ora dosa. Mula kenapa masjid niku mesti ana marbote, ana tukang adane, wonten sing imami khusus, wonten sing resik-resik. Iku memang dados hukume fardu kifayah mpun gugur. Pramila asisten niku lho ya termasuk rada salah. Agi nguyuh langsung sentak, ya ora cewek muda patabit notok. Selentik dia seletingi meneh. Jane yo arep cebok. Akhirnya kula mikir ya, kula salah. Kula memang tidak ada kewajiban untuk menolong niku mbah-mbah. Ora ana kewajiban maringi duit. Nanging kula niki sing atine kotor. Akhirnya kula dugi griya turu bareng karo bojone kula, bareng turu bareng ning aku ora merem-merem. Setengah telu tesi gelasan mawon, ngertos gelasan. Gelasan ki apa ya? Ayah bahasa Indonesia ini gelisah. Oh gelasan, non akhirnya bojone kula tanglet ayam embek. Yo bojo-bojone nyong kok. Terserah nyong. Bojo rapi nembe 2 tahun ya wajar ngundangi ayam embek. Dek, sampean kaki tau kok gelasan non ra iso turu. Kenging napa to? Tak critake lah akhire apa ontene. Bareng kula critake bojone kula matur ngeten kuwi. Tukang ceramah lambene ditegur karo Gusti Allah. Aja mung ceramah-ceramah tok. Jebule ngaji rasa niku perlu. Ayo mumpung kemutan ana kasus niki langsung kita kaji bareng-bareng. 2:30 subuh bojone kula dadak buka kitab. Ini bedane bojone kula karo garwane sampean. Nek bojone mumpuni ora bisa turut dibukakno kitab, nek garwane jenengan mboten saged sare dibukakno jendela. Tanis kula sing matur kathok lho ya. Dikuraku ceramahe vulgar. Dibukakno jendela supaya menghirup udara segar, njur tidurnya jadi nyenyak ngono kuwi Yusarkinah. Ono kathok. Dengar dhewe banter salah. Bareng dibuka kitabe kula tesi kengetan daliku sing dibuka kitabe Nasoihul Ibad. Bojone kula niku nembe ngaji karena bojone kula alumni Pondok Pesantren Tegalrejo. Allah yarham al-mahfulan Mbak Khudori Tegalrejo Magelang niku gurune bojone kula. Bareng ngaji ternyata disampaikan ten kula, Dek, ning gone kitab Nasoihul Ibad Sayyidina Umar bin Khattab niku ngendikaaken innallaha ta'ala katama sitatan fisitatin. Allah menyembunyikan 6 perkara di dalam 6 perkara. Salah satunya adalah katama auliya'ahu bainanas. Allah menyembunyikan wali-waline Gusti Allah di antara menungso-menungso. Di antara kita mungkin nonton waline Gusti Allah. Amin, diamini. Dadak diperintah meneh. Kan aku mau wis ngomong. Nedo ngapik ya diamini baleni meneh. Di antara kita mungkin nonton waline Gusti Allah. Ora kompak baleni meneh.
Di antara kita mungkin nonton waline Gusti Allah. Bisa jadi sak kelurahan Krapyak waline Gusti Allah kabeh. Tapi tidak menutup kemungkinan bisa jadi satu kecamatan Pekalangan Utara belas orang nono waline ya bisa jadi. Naudzubillahi min. Pertingi waline Gusti Allah niku wong sing kepripun? Tanggene kitab namanya Khilyatul Aulia. Sahabat tanglet kali Kanjeng Nabi ya Rasul, yang namanya waline Gusti Allah niku wong sing kepripun to? Waline Gusti Allah kuwi diciri-ciri. Ciri-ciri waline Gusti Allah nggih niku orang yang ketika dilihat praupane ya iso wajahe, iso pundake, seluruh anggota badannya, wong sing melihat dadi kelingan karo Gusti Allah. Kula contohaken ngeten. Jenengan ning kondanganan utawi ting perjalanan, mriksani wong kok bareng ditirsani wajahe, jenengan terus dadi kelingan karo Gusti Allah. Nah, berarti sing nembe ditirsani niku waline Gusti Allah. Langsung cucuk astone jaluki donga sing apik-apik. Aja dijaluki nomor. Arep masang togel. Tapi nek jenengan mriksani wong kok bareng dipirsani wajahe tek njur jenengan dadi kelingan duit, nah berarti blantik niku. Saniki blantik macem-macem bentukane. Mula aja nyepelekke siji-sijine wong. Grimis napa? Oh mboten, kula kintu grimis jebule motor lewat. Niki yakin ngajine sampai jam 1 malam. Masya Allah, berarti ngajine 4 jam. Berarti wong Krapyak geragas-geragas pancen. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Shallu ala Nabi Muhammad. Mula aja nyepelekke siji-sijine wong, mbok jere sapa wong kuwi mau waline Gusti Allah. Mulane ngapunten ingkang kathah, Gusti Allah niku mriksani hati nuranine menungso. Boten mriksani napa-napa ning ngamal ngibadahe. Jeng Nabi dawuh innallaha la yanzuru ila ajzamikum wala ila swarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Gusti Allah tidak melihat wajahmu, Allah tidak melihat hartamu, Allah tidak melihat rumah, Allah tidak melihat pangkat, Allah tidak menilai derajat. Yang Allah lihat adalah hati dan amalan perbuatan. Kesenangan makmuk mungkin sing ditirsani ati nurani. Mula sumber bahagia yang pertama darun wasiun, duwe omah gede lan apik, geni kun duwe dodo sing lapang lan pikiran ati sing bersih. Niku sumber bahagia yang pertama. Lanjut terus yang kedua, pulpene. Oh iya, orang gawa pulpen ya, sing gawa pulpen bapak Yang kedua, sumber bahagia itu kalau punya markabun haniyun. Saya ulang, sumber bahagia yang kedua kalau punya markabun haniyun, punya kendaraan sing canggih, cepet alias banter. Kendaraan canggih cepet banter ki ora Fortuner, ora Expander, ora Toyota Innova, ora Avanza, ya ora Pajero. Kendaraan sing cepet canggih tur banter yang cepat menyampaikan kepada kebahagiaan, yaitu punya tetangga, punya konco, duwe partner, duwe bestie sing iso kanggo tempat cerita. Iku tempat sumber paling bahagia. Jadi kalau ibu-ibu punya tetangga kok apian, tolong ojo diutangi. Gara-gara utang, seduluran apik dadi ora apik, nggih mboten. Gara-gara utang, akeh sing utang ki ra sadar diri. Malah antara sing utang karo sing utangi lebih galak sing utang ketimbang sing utangi. Betul. Sebab akeh wong ditulung apik-apik karo
tiyang sanes niate kanggo saling menolong karo tetangga ning diutangi pas ditagih galake luar biasa. Utang pirang-pirang tahun ora gelem nyarutang, malah nek kepapasan mlengos mlaku dadak muter adoh takon yo babar blas. Mriki wonten model ngoten niku. Nek duwite cash belanjane ning Alfamart tapi nek utang nang warunge tanggane wonten. Mangkat wonge. Wonge mangkat. Kerudunge warna napa? Warna napa? Sorry. Kerudung ireng ora mumpuni tok bunga temi butuh gini Mbak Ira teh Siti akeh kowe kerudung ireng sembarangan. Baru kali ini ana pengajian punya ini gue tumbal. Untung aku wonge ora tersinggungan. Jajal nek tersinggungan niki tak gletakno tak tinggal mulih. Wong amplope wis tak tampani. Salu ala Nabi Muhammad. Kembali malih mula nek duwe tangga, duwe kanca kok apian, tulung dijaga sing sae, didongake sing ben sehat panjang umur Allahumma. Amin. Soale ngapunten hari ini Indonesia ditetapkan ranking 4 di dunia dengan jumlah bunuh diri terbanyak. Hampir arep seneng ora sida. Kayak pidatone Pak Presiden. Arab gawe seneng ras itu. Ternyata ranking 4 di dunia dengan kasus bunuh diri terbanyak. Ngapunten ingkang kathah. Kenapa kok mentale wong saiki karo mentale wong biyen beda? Ya jelas, duren-duren roti-roti. Biyen yo bae saiki ya. Biyen niku walaupun gak semodern hari ini, wong biyen urip mangan niku ya gampang. Wong biyen mangan niku saestu kecukupan senajan walaupun ngapunten panganan langka mboten secanggih jaman sakniki. Tapi jaman biyen wong poso ngene poso ya tirakat tenanan ora kaya posone wong saiki. Wong biyen ketika poso tong-tong blengadan maghrib cuman kangge takjil niku ngunjuk seteguk air putih. Labar niku wudu salat maghrib nembe iftar buka puasa sing sak temene. Menune ya sak ontene sayur lompong ya sayur lompong, goreng gesek iwak asin cara kene apa? Nyayur lompong, goreng gerah, nyambel terasi. Jos banget niku. Pun syukur banget zaman biyen. Lah hari ini apa wong ora poso? Ya poso. Ning tirakate benten. Kok jaman saiki poso malah geragas kok. Nembe betong-tong blengadan maghrib panganan kabeh digoleki. Wong ning ngomong is goreng bakwan. Esi kepengin Kentucky, kepengin seblak, some, ana batagor, burung cimol goreng barang. Wong ning ngomong wis ana es kelapa muda. Esi kepengin boba, maca, es campur seteler-telere. Wong saiki poso malah geragas. Buku poso kok balas dendam. Pula kalau zaman hari ini ketika ada oknum pejabat, oknum lo ya, oknum pejabat ketika dilantik kok ndongane ndonga buku poso bahaya. Mau dilantik jadi pejabat dongane Allahumma lakasun wabika aman. Tuh yo kabeh-kabeh kepingine diplok. Geragas akhirnya aspal diuntal wesi dilek semen diuntut jembatan dikrikiti kadal diuntal pertamak ditenggak kayu gelondongan doyan. Naudzubillahi min seniki apa-apa doyan nganggone doyan geragase kebablasan. Naudzubillahi min. Kula posone wong biyen karo posone wong saiki pancen beda, mula mentalnya pun berbeda. Zaman saniki maaf, kenapa mental orang begitu lemah? Oke, kita tidak bisa menyamakan mental seseorang. Karena mentalnya orang ki masing-masing dewe-dewe piyambak-piyambak.
Ana wong gedhe lencir kuning urung embangi mripate belalak kulite putih urung mincis lambene tipis kumise jlabet kaya tambang dadung sapi. Sikut kaya petel. Garse sikil kaya bantalan ril sepur. Tapi kekomong sithik karo tanggane langsung setruk gering tahunan. Ada loh orang yang mentalnya seperti itu, Bu. Ada juga awake kaya preman, wong awake kebak tato. Lengan kanan tatone gambar tekek, lengan kiri tatone gambar kadal, diadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar boyong, ngisor weteng tatone gambar ulon, ndase nang ngisor kloget-kloget. Ulane salah paham, maju kepikirane rono-rono sampean. Awake kebak tato, tapi kekomong sithik karo tanggane hatinya kaya Hello Kitty. Rambutnya rontok, ora gelem metu ngomah, sekali metu kering kerontang. Padahal mung kekomong karo tangga. Mental orang itu tidak bisa disamaratakan. Maka kalau Anda punya masalah, jangan dipikir kiambek. Nek duwe masalah, ojo kepingin sedina langsung rampung. Nek duwe masalah sedina dipikir langsung rampung, ngesuk mikir apa? Dicicil dong. Loh, otak manusia itu bervolume. Orang ono wong saged mikir sedina kudu langsung rampung ya ora kuat pikirane. Curhatlah karo tiyang sanes. Ngomonglah karo tiyang sanes. Curhat nanging ya padha-padha mahrome. Suami ana masalah, curhatlah sama istri. Istri ada masalah, curhatlah sama suami. Tapi sing dadi masalah adalah suami dan istrinya sendiri. Maka silahkan curhat karo keluarga sing iso njaga amanah. Keluarga kok tebih, silahkan curhat karo konco karo tangga. Ning milih tangga sing iso kanggo tempat cerita. Karena ngapunten, hari ini banyak orang tidak bisa bercerita. Akhirnya dados persoalan, diemban, kiambek, akhirnya terjadilah jalan pintas geniku bunuh diri. Maaf, bunuh diri baik legal ataupun ilegal. Emang ada bunuh diri legal? Ada. Di 10 negara maju di dunia ada negara yang membolehkan, namanya eutanasia. Apa niku eutanasia? Suntik mati legal pakai sah aturan undang-undang negara. Contohnya Texas, Selandia Baru. Selandia Baru niku nek saka kota Pekalongan. Kota Pekalongan ngetan, namun tekan alun-alun Batang, tesi ngetan, lurus nganti tekan exit tol Kandeman, ngalor setitik dan ikono Selandia Baru. Apa daerah kene yo biasa ngaji ning kene. Selandia Baru Belanda itu membolehkan eutanasia, suntik mati yang legal. Di antaranya niku karena menghormati hak asasi manusia katanya. Jadi kalau ada warga di Belanda kok sakit tahunan, sudah berobat tapi kok nggak sembuh-sembuh, dia sudah pusing, maka boleh mengambil jalur hukum eutanasia, suntik mati, delek meriang orang ngerepoti keluarga. Ulah maaf, sebobrok-bobroknya Indonesia sampai ora usah mikiri MBG. Ora usah. Jangankan sampai lagi mumpuni ngeritik setitik lambene arep dicekal. Jenengan ora usah ngumet mikiri MBG, ora usah mumet Koperasi Merah Putih, ora usah dipikiri. Soalnya ngapunten ingkang kathah MBG mbok karepan keripik tempe telung ler yang ngono. Arep tahu bacin yang ngono, terserah. Sebobrok-bobrok ke pemerintah Indonesia, kita bersyukur Indonesia tidak melegalkan hukum eutanasia. Oh, tepuk tangan ya perlu. Artinya pejabat kita masih banyak yang masih punya iman. Ya pejabat sing temenanan, sing ngemban amanah betulan, ora pejabat-pejabatan, ora pemimpin-pemimpinan, ning pejabat yang pakai iman. Kok kali tau presiden nyeling katrok mawon. Sallallahu Nabi Muhammad. Aduh nek ngaji ngene iki nganti jam 1 tenanan iki. Ora rampung-rampung. Mudah-mudahan nambahi barokah Allahumma. Jadi bunuh diri baik legal
ataupun ilegal, itu namanya aisu rahmatillah, mutus rahmate Gusti. Ora percaya dina esuk temen dening ana kewan jenenge tengu. Ngertos tengu? Tengu niku sedulure kami tetep, adine kemerki, ponakane mrutu. Cilacap ngerti tengu, dugi Pekalongan pirsa tengu, berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh berarti kan tengune berkembang biak. Nek berkembang biak mungkin tengune meteng. Nek tengune meteng berarti ana tengu lanang, ana tengu wedok. Nek ana tengu lanang, ana tengu wedok, mungkin ana tengu gelem selingkuh. Ya, kita kan nggak tahu dunia pertemuan. Lah tengu uripe neng kelek. Lah nang kelek kok urip. Urip berarti ambekan, ambekan berarti mangan, mangan berarti duwe rejeki. Sampai tengu uripe neng kelek tetep dijatah rejeki. Kok menungso yang kita niki punya yang namanya prefrontal cortex, nek coro bahasa keilmuan. Ceramahku nganggo dasar, dikira nganggo dasar iki. Secara sains menungso niku punya prefrontal cortex, niku sistem yang mengatur logika. Kita niki lebih sempurna ketimbang hewan. Hewan nggak punya prefrontal cortex. Tapi kenapa kok menungso no masalah sedikit inginnya mengakhiri hidup? Hari ini sedang FOMO, lagi tren. Saya tidak harus menyebutkan siapa dan bagaimana antuke bunuh diri. Karena namanya keluarga dari anggota keluarga yang bunuh diri pun gini diceritanya orang terima. Ning sing lagi rame, banyak orang yang mengakhiri hidup dengan cara terjun dari jembatan yang ternyata isine sungai ini ku buatan banyu tapi wadas, bebatuan terjal. Jadi kadang jarake tinggi niku sampai 30 meter, terjun dari jembatan mabuk kenang watu langsung mati tekan sakrene. Ya iya. Ora urip meneh. Nauzubillahi min. Jenenge pati niku mesti. Ning wong bunuh diri niku kan mati durung wektune. Mula ngapunten ingkang kata, kita bagi orang yang beriman, kita dikasih oleh Kanjeng Nabi sumber bahagia. Nek ono masalah cerita, dikira mumpuni ora ono masalah, yo akeh. Wong jenengan kalek mriksani mumpuni, nek mriksani mumpuni yo seneng. Nyekel mik, ceramah, mangap-mangap, bali nampa amplop, seneng ora? Seneng, gampang ora? Gampang, soalnya kari nyawang. Tapi untuk proses bisa megang mic saja harus ada mental, harus ada keilmuan, orang ketang sithik. Nek duwe ilmu tok ora ana mentale, ya kepripun arep disampaikno karo masyarakat. Sekondure duwe mental tapi kok enggak dikawal dengan iman, ilmu dan amal, iso rusak lek ngomong. Kula nuwun sewu sanget, wong niku ana masalah, tapi curhatlah karo wong. Sing terpenting jenengan kalau dijadikan tempat curhat oleh orang lain, pertama jangan membandingkan nasib. Ana wong curhat jangan ucap ngono tok kok mikir aku ki lebih parah ketimbang sampean. Ora usah banding-bandingno. Senajan masalahnya padha, mental orang kan dhewe-dhewe. Ora usah mawi banding-banding nek, cukup rungokno tok. Wong curhat niku dirungokno tok empun lega. Kowe langsung tunyuk-tunyukan sampean ki wong ora usah. Maka tak jelaskan sebisa melek. Kalau Anda dijadikan tempat curhat, pertama rungokno tok wae. Ora usah mawi dadak adu nasib. Yang kedua, nek dijadikan tempat curhat, panjenengan menika aja nambah-nambahi antuke menghakimi utawi langsung menggugat. Ana wong istri nembe dikamplengi karo bojo lanang. Curhat karo sampeyan, "Yuk, ya Allah, aku deloken. Nasib aku kene dadi wong wedok kene iki banget. Deloken awake aku pilar-pilur abuh kabeh. Mergo aku lek bojo salah pilih suami. Piye meneh yo aku isone mujri karo sampeyan."
ana wong wedok nembe diantemi karo suamine curhat karo jenengan rungokno tok. Aja malah jenengan dicurhati ana wong wedok nembe diantemi karo suamine jenengan jawab pegat. Aja. Tak paringi pirsa ya. Menghakimi dan menghukumi wong rumah tangganan iku berat. Jenengan ngucap cerek mawon pegat mawon. Lho kok wong wedoke kowe sing nembe diantemi karo sing lanang nganut, tekan ngomong ngurus-ngurus berkas, wayah bengi sing wedok niku nembe diantemi bengine keloni karo suamine. Isu gawe story, memang suamiku tidak ada duanya. Jenengan sing nembe ngucap pegat gigit jari sampean. Kula nek ana wong curhat masalah bebojonan sepisan, jenengan gak boleh menghakimi karena nggih niku sekali dikeloni rampung kabeh. Yang ketiga, nek Anda dijadikan tempat curhat, tolong jaga aibnya. Ojo nduk dicerita-ceritake karo kanca. Kadang-kadang jenengan cerita kabeh wong diceritani. Ku jenenge tangga niku kadang ngono lho sing lambene tumbak cucukan. Curhatlah sama orang yang bisa menjaga amanah. Ojo curhate karo lambe ember. Saniki akeh lho wong kerudungan tapi lambene ember. Rasa takon kerudunge warna apa? Trauma. Ujung-ujungnya nyong meneh sing go dadi tumbal soalnya selalu ala Nabi Muhammad. Jadi sumber bahagia ada berapa? Ada 4. Yang pertama darun wasiun, duwe omah gede tur apik. Yang kedua markabun haniun, punya kendaraan sing canggih cepet tur banter. Ya kuwi ndek kanca tangga sing bisa kangge tempat cerita. Yang ketiga lanjutan sing sampai jam 1 malam. Ayo mung takon tok aku. Yang ketiga, sumber bahagia itu kalau punya zaujatun sholihah. Saya ulang, sumber bahagia yang nomor 3 kalau punya zaujatun sholihah, punya istri yang solehah. Nah niki Pak, jenengan dipun bageni bahagia kali Kanjeng Nabi, khusus wong lanang disebutaken sumber bahagia niku kalau punya istri solehah. Jadi kalau bapak-bapak punya istri wis ayu, pinter masak, iso ngrumat suami, iso ngurus rumah, punya istri model begitu, nek durung mati aja dikubur dhisik, Pak. Soale napa wedok salehah jaman seniki pun angel golekane. Sakniki niku entah di kota entah di desa, wong wedok niku kadang pakainya standar TikTok. Riyen niku jane ya umum mawon wong wedok nyuci piring, nyuci sempake wong lanang ya umum. Lah hari ini ana wong wedok nyuci sempake suami ngucap, "Rono, aku baik dhewe ya, aku jadi pembantu. Aku rabi karo sampeyan ki kepengin diratukan oleh suami. Mosok ratu ngumbahi sempak." Jenenge ratu sempaan. Hari ini wong wedok niku pakainya standarnya TikTok, padahal ketika Kanjeng Nabi ngendikaaken karo Sayyidina Umar, "Ya Umar, sampeyan pengin ngertos sapa ki wong wedok salehah?" "Nggih ya Rasul, wong wedok salehah niku wong sing kepripun?" Wong wedok salehah kan di ciri-ciri. Pertama, ciri-ciri wanita salehah adalah ketika dipandang wajahnya oleh sang suami, wajah istri niku nyenengi. Nyenengi niku ra kudu ayu. Soalnya hari ini cantik itu gak hanya dari sanaknya, tapi dari danaknya. Maka kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dirawat. Kalau istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin. Betul Bu? Betul. Lo enggak. Nah hari ini wong wedok kok hanya disebut wong ibu rumah tangga, hanya ngurus rumah tangga. Yo mboten. Wong tenggene kitab Jam'us Shahir Kanjeng Nabi niku dawuh teng hadis sahih niku,
Husnul ina wa toharul fana yurisani ghina. Sebab musabab suami istri ben cepet sugih. Husnul ina nyuci piring. Nyuci piring cara kene apa? Asah-asah. Oke. Husnul ina asah-asah. Wa toharul fana nyapu serambi rumah. Niku yuri sani ghina menyebabkan suami istri cepat sugih. Keren apa keren? Keren. Tapi jenenge nyuci piring karo nyapu kan gawane wong wedok. Iya. Apakah ini adalah hadis untuk merendahkan perempuan? Boten. Justru niki hadis sahih ngangkat harkat martabat wong wedok. Kepingin sugih, resepe niku ngasaih gerabah, asah-asah karo nyapu serambi rumah. Lah wong suami istri kan sing kepingin sugih mung istri tok. Suami ya kepingin sugih. Nek suami istri kepingin sugih sing nyuci piring aja wong wedok tok. Sing nyapu serambi rumah aja wong wedok tok. Betul Bu? Terus selama ini di Pulau Jawa khususnya dari dapur sumur sampai ndak sing matur kasur ya. Dikiranya sing saru sing vulgar. Dari dapur sumur sampai kasur dino-dino wong wedok isine pegawean tok. Ora baik tok. Baleni. Kawi isuk nganti isuk meneh, kawi turu nganti turu sampai lagi turu be dilutik-lutik. Wong wedok niku isine pegawean. Aja gugupen takani sang durung tak-tok. Wong wedok dino-dino isine pegawean, Bro. Kula ngapunten ingkang kata, kalau ingin punya istri yang solehah dipandang wajah nyenengi, kita wong wedok niku paham kok. Suami niku kan dino-dino cari nafkah. Wong lanang niku dino-dino kerja, dino-dino mangkat teng kantor Kuala Lumpur. Kita tahu kok suami itu udah capek di luar rumah karena pun kerja tanggung jawab seluruh anggota keluarga sandang tangan niku karo tanggung jawab suami. Kita paham wong lanang saya. Tapi kalau sampai rumah wong lanang wis ora mungkin demek pegawean omah. Kita istri pengertian kok, tapi minimal suami nek ora iso nyepeng pegawean omah, yo gawe seneng atine wong wadon lah. Bali mulih saka kantor karo nggawa bakso sebungkus kek. Nggih Bu nggih. Sekali-kali wong wedok diajak nang jalan-jalan ke mall kek. Aja ke mall, ke Koperasi Merah Putih. Manajen ya. Pak DPR, Pak Forkombincan niku karena saya sudah ditegur kon ngapik-ngapik program pemerintah, kan harus diapik-apik. Diajak maring Koperasi Merah Putih nggih Bu nggih. Pun dados mriki Koperasi Merah Putih ya Pak. Dereng. Nggih soalé pancen sing mumet lurahe sing dadi mandor tentarane. Salu ala Nabi Muhammad. Kenapa kok zaman era Pak Presiden Prabowo tentara niku memang diparingi gawean? Soalnya pisan ini kok dadane Pak tentara sing kocok-kocok nih kok Pak tentara. Tak delok dadane TNI AD, terima nasib ini apa adanya. Jadi sama Presiden Prabowo ya diparingi gawean, ya muga-muga berkah kabeh Allahumma. Hati-hati yo lambe puniki. Sopiran maling malah dicekal repot. Kembali tekan apa niki ya? Oh iya, diajak jalan-jalan. Wong wedok kan dino-dino wis sayang ngurus bocah, ngurus rumah, asah-asah, ngrewangi bocah sekolah, betul Bu? Diajak ke sekali-kali, dikasih waktu me time. Me time niku ngurus awak, dikira wong wedok awake ora ngrememah. Etok wong wedok ora nyambut gawene ya tenanan. Kemarin ada kasus teng luar negeri, seorang laki-laki niku pulang dari kantor nesu karo sing wedok. Wong wedok ning omah turu bae kaya kebo ngono kuwi. Wong ning omah ora pernah ngopo-opo, sekali-kali ge nyambut gawe ngerteni wong lanang saya. Pikirane sing wedok ora ngopo-ngopo, akhirnya tenang. Wong wedok niku
rong dina mogok ra ngopo-ngopo, omah kaya kapal pecah. Bocah ngumbelen kabeh. Piring kotor, silit panci, ora ana sing demek. Sing lanang pun ora keurus. Akhirnya sing lanang nembe sadar, sekali wong wedok ora ngopo-ngopo, omah kaya kapal pecah. Ora samane dadak rong dina lah. Diajak ditinggal ibuke mangkat ziarah sedina wae. Alah bocah wis kileng-kileng kabeh. Melengo nganti ngelengo bocah pada. Betul, Bu? Maka wong wedok sekali-kali dikasih waktu me time, urus awak, diajak Pak teng salon. Dudu salon sound system. Salon horek namanya. Salon kecantikan. Kon podo pijet urut, pijet urat, kon podo spa. Sekali-kali wong wedok kon ayu, kon podo pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sepuring. Pokoknya mobil, lagi mobil setahun ora diservis, rodane mengsol. Wong wedok babaran nanti ting pito para mengsol. Tapi kalau nek delok wong lanang kerapiak kok ya ora mungkin ngajak ibuke nyang salon, kira mungkin banget. Seperti hal yang tabu dan mustahil. Ya wis, sing gawe aja mustahil lah, sing rada gampang. Ngene Pak, wong wedok niku duwe keunggulan. Wong wedok niku nek disenengke dengan cara sekali-kali lah Pak, ora usah nyang salon, diajak nyang toko mas. Diajak kemana Ibu? Sekali lagi kemana Ibu? Wong lanang-lanang batin walah ki panitiane salah ngundang kiai. Begini Pak, hari ini ya, ibu rumah tangga pakai perhiasan itu sudah tidak ada dalam rangka pamer. Dari 100% ibu-ibu pakai perhiasan, paling yang pamer cuma 20%. Tapi 80% yang duwe perhiasan dalam rangka tabungan darurat. Betul Bu? Wong wedok kok meriksani suamine lagi lenggah melompong bingung lamun. Sing wedok langsung tang kamar mundur dompet, "Ya Pak, gelangku didol dhisik ora apa-apa." Ora apa-apa rono digawa sik. Sing penting sampean modale ana sing nggo nambahi. Syukur ana liyane nggo nyangoni bocah padha mondok karo sekolah. Ana digawa dhisik ora apa-apa. Kuwi nembe gelange. Cincin semata wayangnya. Cincin kawin ali-ali tunangan bisa kontal dhisik yang pegadaian nggo nutup modal usaha suami ben suami tetep gagah nang ngarepe mertua. Betul Bu? Mumpuni nikah nembe 2 tahun, cincin masih aman. Karena baru 2 tahun. Masih junior. Takon karo sing senior-senior. Bu, astone diangkat Bu diangkat. Ya Allah, ya Allah. Bapak belas orang nono ya Allah. Diangkat ya Allah keriting, ya Allah keriting. Dokong tahun dhisik yang pegadaian nggo nutup modal usaha suami. Nek suami wis nyekel duwe, senengke lah wong wedok, ratukanlah istri, diajak nang toko emas, ndelok tok ora apa-apa. Kan ngincer sih jenenge kebutuhan wong lanang niku pancen nyambut gawe hasilnya beda-beda. Wong jenengan suamine mung ning kantor Kuala Lumpur kok dipaksa kon kaya DPR Seno. DPR Seno niku mboten namung gajian, tunjangan. Yo senajan masyarakat ono sing ketunjang-tunjang. Yo jadi padake penghasilan suamine panjenengan karo Pak DPR Seno yo beda. Tapi yo wong lanang nyenengke atine wong wedok diajak nyang toko emas, ora ketang milih selamat rong lamat, boncengke Pak wong wedok ning sepeda motor tekan kono, bapake ngucap karo ibuke, "Ayang embet ora ayang embet." Nek senior ada panggilan yang lebih romantis ketimbang ayang embet. Napa niku? Mae bocah. Niku lebih romantis ketimbang ayang embet. Mae bocah rana milih arep anting-anting apa suweng.
Egelang iki sing keroncong apa keroncongan ya ora apa-apa. Ali-aline sing sakeyong-keyong ben pati prentol. Wong wedok ditukono segram 2 gram rasane seneng banget nggih Bu nggih. Saking senenge ditukokne emas, mulih saka toko emas dugi dalem langsung udar-udar. Udar-udar sandal. Sebelah kene kawit salah pahaman banget ini. Mula wong wedok dilihat oleh suami kok wajahnya nyenengi karena sudah disenangkan dulu oleh suaminya. Ketimbang go nyenengke istri tetangga yang mending nyenengke bojone dhewe to. Nggih ta Bu? Kepingin punya istri soleha mesti ya dari suami yang soleh terlebih dahulu. Kepingin dewe wedok soleha sing lanang salat babar plodas, pengajian radoyan, isine ning pos kamling judi slot mawon. Dino-dino ra gelem ngibadah maca Quran babar blas, salat Jumat arang-arang, salat Idul Fitri setahun sepisan. Ya iyalah ya sepisan-pisan niku tok. Salat 5 waktu liyane blas ora pernah teng masjid. Lho ngono ki kok nuntut kepingin dhe istri salehah. Wala-wala ngucap lah ora salehah-salehahan. Aku ki sing penting mumpuni ndek bojo ki ayu, putih, pinter masak, menengan. Ya rono bojo karo Magicom. Putih, menengan, pinter masak, meneng-meneng mateng malah. Istri soleha berawal dari suami yang soleh. Wajar nyenengi seorang istri karena telah disenangkan oleh sang suami, tentu sesuai kapasitas rezeki ning suami. Yang kedua, wajah nyenengi ciri-ciri soleha. Yang kedua, wong wedok soleha niku nek diperintah oleh suami niku patuh bab ketaatan. Khusus niki bulan Dzulhijjah, ngenjing tanggal 7 Dzulhijjah nggih Bu nggih. Syukur jenengan kersa puasa dari tanggal 1 sampai tanggal 9. Menawi mboten kuat ya wis kalih dinten mawon hari tarwiyah karo Arafah. Kok mboten saged ya wis pokoke sedina 2 dina lah teng awal Dzulhijjah niki kersa puasa. Kula nggih wingi pamit karo bojone kula Mas. Insyaallah kok kaya Dzulhijjah niku tanggal 17 Mei dinten Selasa. Pareng napa mboten nek kula poso. Arep pirang dina lek poso Dzulhijjah, nek Allah ngersakaken ridhone ya kepingine 9 hari. Pareng napa mboten, Dek? Sampeyan ki dina-dina ceramah. Hari ini musim lagi panas. Aku ngelingaken oleh poso. Tapi lek poso nek pas lagi orang ngisi pengajian, pas lagi libur. Lo Jawa, lo kan apik Mas. Yo ceramah yo karo poso, tikel-tikel ganjarane. Lho kowe iso ceramah ora iso nyramai awake dhewe. Jarene istri salehah kuwi manut karo suami ojo. Ya beda bojoku karo garwane sampean. Nek bojoku tak pamiti kok aku poso, sesuk meneh nek aku ora ngaji, aku manut beda karo garwane sampean. Jenengan pamit, Pak, esuk aku arep poso Dzulhijjah bareng apa mboten? Pancen kudune. Wedok wangon bae. Yang diperintah karo suami taat niku patuh, ciri-ciri wong wedok salehah keluar dari rumah kok nun sewune iso njaga marwah suami niku adalah istri salehah. Ketika suami mboten teng dalem iso njaga bandane seorang suami, zaujatun salehah, sumber bahagia kalau punya istri salehah. Dan yang keempat, jam piro niki jam pinten? Jam berapa sekarang? Jam 09. Jam 09 waktu Indonesia Krapyak. Oh, jadi kalau di Krapyak jamnya mundur. Berarti Krapyak pinter ngapusi. Salu ala Nabi Muhammad. Sumber bahagia ada 4, dan yang terakhir si nomor sekawan sumber bahagia adalah kalau punya misbahun muniron. Saya ulang, sumber bahagia yang nomor 4 misbahun muniron. Duwe lampu sing padang lan awet. Kok pilih ya ora pola pilih sebelah kene pancen cerdas ning kebablasan pancen. Oh iklan barangan ini jenengan kena diskualifikasi ki sebab nopo menyebut nama merek niku
Muga-muga ngesuk pabrike Philip malah kersa nyponsori pengajian. Amin Allahumma. Amin. Ning ternyata lampu sing awet tur padang boten merek lampu, tapi amal ibadah kula jenengan, amal soleh kula jenengan niku sing dadi lampu. Ora mau madangi teng donya, boten namung teng akhirat, nanti tekan kuburan kok peteng dedet amal soleh kula panjenengan dadi lampu pepadang. Mula kenapa konsep saking Kanjeng Nabi, idza matabnu adam ing qata'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin yad'ulah. Menawi tiyang kok sampun sedo meninggal dunia putus kabeh amale kecuali 3 perkawis. Pertama, sedekah jariyah, yang kedua ilmu ingkang manfaat, dan yang ketiga sedang kita usahakan dadi wong sing soleh solehah insya Allah. Pramila alhamdulillah niki persis pun jam 10:30. Sing ngomong jam 09.00 mosok. Berarti ceramahnya sudah 1 jam 30 menit. Ora kerasa guys. Biar kroso oleh ngaji karo merem kok kroso. Mboten nggih saking senenge mboten kroso pun dangu nggih Bu nggih. Oh panci kula pun kesepakatan kali panitia. Pak panitia, saya niki nek ngaos kepingine munggah sesuai schedule. Kalau naik jam 9, antuke ngaji ya saged panjang. Alhamdulillah niki wis 1 jam 30 menit berarti pun cukup nggih. Nyari cukup? Sing nyukupno Gusti Allah. Sing isi krasa durung cukup nangkap dhewe menapa repot panjenengan. Berarti niki panitia saking Masjid Al Muhajirin kare muslimat antuk kene bali ngaos berarti nunggu pinten sasi? Oh, 3 tahun, guys. 3 tahun gawe tetangga meteng babaran sampai meteng meneh niku nembe dugi kula wonten mriki alhamdulillah. Panci sering kula ngaos teng daerah Kota Pekalongan tapi menawi teng daerah Krapyak kadose nembe niki leres nggih. Pantesan sing rawuh niki wau panitia saking Pak Supratto nggih. Pak Supratto niku sudah menghitung yang rawuh niki sekitar 3.250 setengah. Dados wajar to nek ana sing ora keduman snack lan sak piturute malah sing rawuh niku ana sing nang isor pitan barangan kene ngisor wit pelem ya ono menungso barang kaya. Alhamdulillah inilah kami keluarga besar DKM Masjid Al Muhajirin dan Muslimat Ranting Krapyak. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya sing kebrok utangi lunas kabeh. Sehingga menit banter ketara utangnya akeh. Muga-muga rezekine kanthi barokah Allahumma. Ingkang kapisah-pisah mudah-mudahan dengan pengajian hari ini kita soyak hadir mriki ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, agar sehat panjang yuswa, bisa ingkang manfaat ingkang barokah. Kita dijauhkan dari wabah musibah, dijauhkan dari malapetaka, dijauhkan dari segala bencana, ditadosaken ahli ibadah, keluarga yang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. 2 menit mawon kula tetap lenggah teng mriki karena samake doa abadi dipun imami kalian Bapak Kiai. Akan saya kembalikan kepada Muqassimul Auqat pembawa acara untuk menyampaikan pilih doa menika dipun imami kalian tokoh ulama wonten ing Kelurahan Krapyak menika. Sumangga awit dalem mboten saged mengimami doa karena kula tesih sadurma santri derek ngalap barokah tabarokah. Ingkang kapisah-pisan Mbah Yai, Pak Yai, Bu Yai matur sangat rawuhipun persorangan amberkahi pengawasan dinten menika saking wali kota atau yang mewakili Forkompinda Pak DPR matur nuwun sangat, Forkompinca Pak Camat, Pak Kapolsek Bandar Ramil, ugi Bapak Lurah matur nuwun sangat rawuhipun sakit paridhoa mugi-mugi panjang kondur kanthi lucu widodо lir kali saking sambi kula menapa saged pinanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Ampun kondurungi Ibu 2 menit mawon sekedar doa dipun imami kalian Bapak Kiai. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi. Terus apa-apa mulai disilakan ronda ngono ge jare. Amun kon durung Ibu sanake berarti pun imami kalian Bapak Kiai sedaya panjang dipaku dari kakatah usikonak sibitakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka rabbana wa ta'ala an sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana wa li walidayna wa li masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum al amwat. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanil ladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana la tada' lana fi majlisina hadza dhanban illa ghafartah wa la 'aiban illa satartah wa la hamma illa farajtah wa la tifran illa qafaitah wa astaghfirul alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbalan wa rizqan wasi'an katsiran halalan thayyiban bila ta'abin wa la nasabin bi hisab. Allahumma alhimna ilman afqahu bihi awamiraka wa nawahika warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin walhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma qina bihalalika an haramika wa qina bi fadlika aman syaa'a bi jahi sayyidina Imran bin Husain radhiyallahu anhu. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa ahlana wa jama'atana khususan al-hadirina wal hadirat fi hadzal majlis min ahlil ilmi wa min ahli khair min al-taqwa wal istiqamah min al-isatul khamsi ma'al jama'ah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wa jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma tawil umurana wa hasil maqasidana wa qadi jami'a hajatina. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla mautina wa rahmatan 'inda mautina wa maghfiratan ba'da mautina. Allahumma hawin 'alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal ahwa 'inda hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Ta'allahu ya subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum biya salam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.